Ayo Nes. Duet karo Kang Garwo nggih oleh. Duet kali Rene. Nggih, mriki dikancani Yo presiden. spoti. Yo. Yo spoti tor monitor curagan. Apa kuwi? Ini Mbak Agnes ndelala kok ya prei nuju prei. Kok ndilalah cen wancine prei kabeh niki. Ora kok ndilalah. Ora rong sasi ki domprongos kabeh. Nggih. Wah, linggo kene nek linggo kene. Heeh, sing rada dhuwur men sing buri Rada ketok. dhuwur, heeh. Saderenge nembang mengucapkan napa kalian Mas Bima, Mbak Sarah. Dalu Pak IG. Nggih dalu. Nggih niki kan apa? Nembang niku mau Oh. request saking Mas Toro kalau mau. Niki senengane repoti kancane. Nggih. Cena uripe dhewe wis repot ya kuwi. Lah iya, Ora kok makanya. ngrepoti. Lemu nyumbang tok genepke 300 karo nyanyi. Kan lemu nyumbang ming 100 to dadi tok genepke nyanyi Ah, iya. pas 300. Ora kok. Mau 100 saya tak sudo 20 iki. Nggih, Mbak Agnes monggo temanten kalih. Nggih, dongane kagem Mas Bima sama Mbak Zahra. Dongane Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lho kuwi arep donga tidur. Donga turu ya. Lah ya inti daripada inti kira ya Eh. bobok ta iki. Oh iya. Ya kan keturun tenanan malah ora sida ngopo-ngopo. Nggih, mugi-mugi samawa bahagia, langgeng dunia akhirat, cepat diparingi putra-putri ingkang soleh lan soleha. Amin. Amin. Aja pegatan. Nah, nggih cocok. Ngoten. Nggih. Nyun dikancani sinten bebas Mbak Agnes. Kalih. Sinten niki? Monggo manut jenengan. Kalih. Bengi niki kula ora menang opo-opo wae. Mbak Siti. Oh Mbak Siti Marfuah. Nggih. Kene. Mriki Mbak Siti. Rene sayangku, Rene. Alah. Sayang. Ana ning omah yo. Mamah Rene mamah. Suti. Iya. Tembangipun napa? Jenang Jenang gula nggih. gula. Oh nggih. Jenang gula kalih Mbak Siti Marfuah karo Mbak Agnes. Nggih. Kene. Ayo Mama Siti. Totok. Nah. Nah, nggih niki garwane iki Utara. Wah nggih. Ki Hajah Siti Marfuah. Iya. Iya. Amin. Sing nyepaki racun tikus mo ya iki. Ha iya. Nggih. Iki ngejak umroh sesuk. Alhamdulillah. Kowe ya arep melu. Yo melu no. Jare katoke rung garing. Tapi umroh kabeh. Nggih. Jumeneng mawon kalih Mbak Siti kalih Mbak Agnes jumeneng. Sing wedok jumeneng ha. Ngapunten nggih menika. Sing lanang wis do jumeneng. Nggih, nggih sing sabar nggih dadi bojone Pak Toro Mas Siti nggih. Nggih, nyuwun ngapunten nggih, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Nggih, mengucapkan temanten napa mboten? Nggih kagem Mas Bima kalian Mbak Sarah. Zahra. Nggih. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang rukun, Amin. kompak, Amin. tentram. Wis ngono wae engko ndak kan. Nek kok ndak kleru malah lho. Nek kleru kowe sing isin ya. Nah iya. Halo. Alah. Nggih. Nggih. Senang. Ayo, Nes. Pak Nes ya. Senangku kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nali
Dalam Mas Toro. Jenengan mboten beto pengendang. Elok tenan pengendang Kadang Bayu malam ini elok. Sok kompak karo Pak Igit. Wis saka mburi tak kira nek bolot e mau iki. Weh pengendang Kadang Bayu anyar iki. Heeh. Yo sing titisane ya dinyentol iki lho. Ayo Nes. Ayo Sid. Suke menika kompak. Kompak. Nek karang menika karawitan Kadang Bayu menika to Pak Igit. Pelatihnya sinten? Mboten wonten pelatih. Menika tabuhanipun sesuai le munggah. Sapa sing dhisik-dhisikan le mapan. Nah menika berbagai macam grup menika wonten Kadang Bayu. Menika wonten Kecubung Sakti nggih wonten. Terus Ansor Laras wonten. Terus menika saking warga Laras, Mas Anon menika. Nggih, ini warga lawas. Lawas. Mas Anon jaman biyen isih
anu Mbak Agnes iki SD aku menang. SD. Kelas 2. Kelas 2 SD diterke ibuke kae tumpake sepeda motor aku sing ngunangi cilikane Agnes iki wis ngerti. Wah, biyen nek joget nganggo kayang-kayang ngaten iki kok. Saiki yo yo. Biyen iki Agnes wis semene. Saiki wis semene. Nah, pripun Pak iki? Apane semene iki apane? Dure. Ngene iki nek ngene ngono ki. Ora nyono orang lagu saiki wis kagungan putra, ibuke Abiu. Nggih. Ubi kok Abiu. Abiu. Ono Nggih. Sampeyan nggih Pak Igit. Nggih sembah nuwun Mbak Nggih, Nes. matur sembah Nggih Mbak nuwun. Siti Marfu asing sabar.